para miyarsa ngaturaken pambagyo kawilujengan. Iki ngandika sedaya dalasan kotrah kalwangsa tansah winantu ing karaharjan. Sugeng pepanggihan malih kaliyan kula Nabila Khairunisa wonten ing acara waosan cerkak. Wekdal punika sampun sumadyo ngaturaken waosan cariyos cerkak kanthi irah-irahan putusane Bapak déning Endang TS. Sugeng midhangetaken. Aja salah tampa, aku nunggoni bapakmu iki ora amarga dimen kowe seneng aku, ora babar blas. Celatune Mas Haryono karo nyaut remote TV njur nyilikake volumene. Wong siji iki jan anggake ndadekake wetengku nek. Tanpa uluk salam dheweke buka lawang langsung lungguh ngedangkrang ing sofa karo nonton TV. Rumah sakit iki duwe mbae po? Iya. Bapakku mlebu rumah sakit iki sing nggawa dheweke. Nanging ora kaya ngono iku carane. Anggepe aku iki sapa? Yen kowe serik ngomongo, celatune maneh. Nanging ora perlu protes anggone bapakmu manggon ing kamar kene. Iku urusanku. Ya ora bisa kaya mengkono iku, wong iku bapakku. Saora-orane ngomong aku. Bapakku baru dijak nyang rumah sakit apa ora? Njur nyang kamar ngendi? Kelas piro? Aku rak yo kudu dijak rembukan. Minangka tangga, jenengan ngertine apa? Wangsulanku rada jengkel. Lah kowe minangka anak, ngertimu apa? Wangsulane malah ganti takon. Ngertimu rak mung kuliah saben wulan bali njaluk duit, yen ora ana duit ngamuk-ngamuk. Apa kaya ngono iku sing jenenge anak sing ngerti wong tuwa? Kowe apa tau ngerti saka ngendi asale duit iku? Jenengan iku jane ngopo to? Pitakonku kentekan kok kesambet danyange kuburan wetan desa iku. Jane aku serik ngrungu omongane kaya ngono iku. Senajan omongane iku pancen ana benere. Nanging kira urusanku karo bapakku, salah gedhe yen ta dheweke nganti ngurusi rumah tanggane liyan. Saiki kowe bali yo, jatah wulananmu wis dititipake ibuku. Sak senengku ta kok ngatur-ngatur aku. Aku mrene iki mergo arep tilik bapakku. Jare mlebu rumah sakit. Barang wis tekan kene malah mbok akon bali. Ora nganti nunggu reaksine Mas Haryono, aku karep bali njupuk pesenan iku. Yen tak ladeni, omongane bakalan sangsaya ndrodo. Senengane ngonceki cacate liyan. Luweh-luweh yen wis ngonceki cacatku. Sasat awak iki ora ana ajine babar blas. Aja lali mengko mrene maneh, celatune ngelingake. Nanging ora tak gubris, ora usah diomong, ora usah diakon, aku wis ngerti. Aku wis mudeng. Ngerti apa sing kudu tak tindakake yen meruhi bapakku kaya ngono iku. Kok kaya bocah wingi sore wae, kudu dikandani nritik, tarik-tarik. Persis kaya ibune, senengane ngatur-ngatur uripku. Rasane aku iki kaya wong pekok ngono kae, ora mudengan. Kemangka aku iki pinter, wong kuliahku wae oleh beasiswa, ibune yo ngakoni yen aku iki pinter. Aku njupuk jurusan matematika iku rak mergo sing dawuh ibune. Nalika iku yo manut wae. Embuh yo, wektu iku kok aku gelem wae manut kersane. Iku mono rak ateges wis ngakoni ta yen aku iki pinter. Lah bareng saiki, saben-saben aku dikandani. Jero atiku ora nate nrimake yen saben-saben aku diceramai. Sajak padha ora percaya yen wulan saiki dudu wulan sing wingi-wingi. Wulandari wis ora kaya 2 taun kepungkur. Wulandari wis ora kaya mbiyen. Wulandari wis ngerti carane nyenengke wong tuwa. Senajan sajake saiki durung bisa. Mergo aku isih tansah ngrepotake bapak. Aku isih mbutuhake duwite bapak. Ya muga-muga wae setahun engkas aku bisa melu wisuda, njur kerja, njur oleh duit. Kanthi mengkono aku bisa nyenengake penggalihe bapak. Seora-orane anggone ngragati sekolahku saksuwene iki ana asile. Senajan ora sepiro, saiki sing bisa tak tindakake mung manut wae apa kersane bapak. Tak kira kanthi cara mengkono bisa gawe lega penggalihe bapak. Aku percaya apa kang dikersakake bapak iku apik kanggoku. Ora bakalan yen ta bapak bakal jlomprongake uripku. Bapak mau mesem nalika aku ngaturake prasetyaku. Ngendikane, bapak ora karep apa-apa marang aku. Mung siji wae, aja gawe gelo marang apa kang wis diputusake bapak. Tekan saiki aku ora ngerti apa putusan iku. Lan aku ora kepengin ngerti apa sejatine isine putusan iku. Mengko yen wis wayahe bapak rak ngendika dhewe. Tak kira aku ora perlu nggege mangsa babagan putusan iku. Jane aku sungkan yen kudu ketemu karo ibune Mas Haryono.
Kayane panjenengane wis pirsa kabeh cacate awakku iki. Uga pirsa yen aku nate ngamuk karo ibuku suwargi nalika ora ngeparengake yen bapak kagungan kersa arep ngundhutake roda loro aku. Kedadian sing ndadekake ibuku gerah nganti sedan. Mula saka kedadian iku kanthi pawadan apa wae aku ora bakalan tega nglarani penggalihe bapak. Aku ora kepengin prastawa iku nemahi bapakku. Cukup pisan iku kanggo saklawase anggonku wani marang wong tuwa. Aku mandheg mangu, antarane njupuk pesenan iku lan ora. Yen jatah wulanan iku ora tak jupuk, bakalan sesasi ora mangan, poso terus. Yen tak jupuk, sing mesti aku wedi karo ibune Mas Haryono. Bapak iki kok yo bangeti, titip duit kok yo karo ibune Mas Haryono, kok koyo ora duwe tangga liyane wae. Aku kok malah nyalahke bapak yo. Aku njur lungguhan ing kursi kang wis cumepak ing koridor rumah sakit. Mikir marang rekasane dadi anake wong ora duwe. Gek wis ora duwe sapa-sapa sisan, duwene mung tangga. Apa yo bakalan ngrepoti tangga terus? Suwe-suwe kok isin dhewe yen saben-saben ditulung marang keluargane Mas Haryono. Nanging kepriye maneh, wong aku butuh banget. Aku yo ora wani nolak niat keluargane Mas Haryono anggone tetulung marang aku. Mula saka iku, rejeki uripku, aku ora bakalan lali marang budi iku. Aku bakal bales marang budi iku. Buh engko piye carane? Iku mesti. Saumpama ibuku isih sugeng, ora bakalan aku ngalami prastawa kaya ngene. Cacate keluarga lan cacatku dhewe ora bakalan duweni rasa isin lan sungkan bakalan dingerteni tangga. Aku njur ora bakalan duweni rasa isin lan sungkan marang keluargane Mas Haryono. Nanging mbok menawa lelakon iki wis ginaris dening Gusti, aku mung bisa nglakoni. Gusti ora bakalan paring pacobaan marang abdine kang sekirane abdine ora bakalan kuat ngadepi. Tak tampa kanthi legawa apa kang wis ginaris dening Gusti iku. Aku percaya, iku kabeh minangka syarat kanggo mulyaning uripku mengkone. Kok malah lungguhan ana kono? Celatune Mas Haryono karo njejari lungguhku. Aku ngerti kok yen kowe sungkan ketemu ibuku. Ya aja dadi adimu. Kabeh iku rak kanggo sangu uripmu anggonmu leladi marang bojo besoke. Apa kowe bakalan kaya mengkono terus? Rak ora ta? Wong tuamu kari bapakmu, kudune rak yo diaji-aji, saora-orane ora gawe jua penggalihe. Yo aku ngerti. Ya wis, butuhmu duit pira? Mengko tak jupuke nyang ATM. Ukarane kang pungkasan iku rasane maknyes ngono kae, senenge tan ginira. Nanging aku meneng wae. Senenging ati iki ora perlu tak tuduhake dheweke, mundhak gedhe endase. Karo maneh, aku gengsian kudu nampa pitulungane. Karepku, yen pengen nulung aku lewat bapakku wae, aja langsung karo aku. Sing paling gawe senenge atiku suarane alus, ora kaya biasane kae. Aku kok malah ngrasa yen sing ngomong iku kang masku dhewe, kebak sih tresnane. Apa merga saksuwene iki aku ora duwe kang mas boyo? Nanging, sing mesti dina iki aku seneng banget ngrungu omongane iku mau. Wis ta, mikir apa maneh? Yen wis lega atimu, kono mlebu dhisik. Tak kira kok bapakmu wis wungu. Yen ngersakake siram, disibini wae. Bisa ta? Tanpa diambali maneh, aku njur mlebu. Bener omongane Mas Haryono yen bapak wis wungu. Kowe ora sida sowan Bu Ciptono, Nok. Mengko diarep-arep lho. Bapak ngersakake siram, pitakonku tanpa nggatekake ngendikane bapak. Tak sibini ya, Pak. Omonge Mas Haryono, jare disibini wae. Mbok kowe sowan rono, Nok. Mbok menawa ana sing wigati. Wong mau mrene titip pesen Nak Haryono. Jare yen wulan wis teka, kondhang nyang Karangrayung. Jatah kangge Dek Wulan mangke kula pendhetke ATM mawon, Pak. Celatune Mas Haryono. Jebul dheweke melu mlebu. Tak kira isih lungguhan ing koridor rumah sakit. Menawi namung kangge mbayar kos lan kangge wulanan sampun wonten. Nanging sakmenika rak milai nggarap skripsi, kula kinten kok mbetahaken arta kathah. Menawi kedah kepanggih Ibu, kula kok mboten mentala. Alon-alon kemawon lan boten sisah kesesa. Ingkang baken Bapak sampun sarujuk babagan menika, dene sanesipun kula piyambak ingkang ngomong. Ngomong masalah apa to, Mas? Pitakonku penasaran.
Alah, mengko rak ngerti dhewe, wangsulane karo mbuwang eseme. Sing penting skripsimu ndang dirampungke, ora usah mikir werna-werna, ora usah mikir duit kanggo nebus obat lan rumah sakite bapakmu. Mengko bapakmu sing ngrampungi. Lah yen kurang aja kuwatir, isih ana aku. Wangsulane maneh. Nanging aku tetep penasaran, janjane ana apa to? Semesti aku moh yen kakehan utang budi marang keluargane Mas Haryono. Mekaten menggah pungkasaning cariyos, mugi atur waosan cariyos punika saged dados panglipur sawataris. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami awet sedaya kakirangan dalah kalepatan anggen kula ngaturaken cariyos punika. Ing wasana kula nyuwun pamit ngantos pinanggih malih wonten ing waosan cariyos sanesipun. Mugi rahayu ingkang samya tinemu. Nuwun, matur nuwun.